entek. Diulah teko ya apalah entek lho. Ini kokon lagi kita tadi. Kacu-kacu iki sing menehi saiki wis lali aku nalika nampan kanthi janji saking semati kacu iki pancen penting tur janjane wangi aku ora bakal lali yen ngelingi sing wis dilakoni yen biyene dheweke kanca dhewe radio kantine tresnane selawase kacu-kacu iki
Thank